Ngadem sik rek. Peh. Sopo neh ya ki sing kena disambati? Kok koyo tau kenal cah ke? Handoko ke? Wah, tepak iki. Wis beneran. Titen ono. Waduh. Sikit. Woi, arep nandi woi? Kesusu ae. Wah, Kit. Tumben awak meliwat kene. Tumben padu marep nglungani ae kok ya. Kene. Aja omong nek go ngenek ya. Wis 6 wulan. 6 wulan. Go ngenek i. Hei, 1.006 wulan kok go ngenek-enek. Wong tak ingeti ae pendak seminggu pisan joker lancar kok sego bebek. Loh, kok iyo? Sepurane Kit. Aku hilaf kok seminggu pisan. Kit, enek banci Kit. Hah? Endi lho, gak ono kok. Loh. Banci ya ben to? Wah, ya kowe benconge.